manis rada gantungan. Salajengipun wekdal kawula sumangkaken dhumateng panjenenganipun Bapak Warni ingkang saking Ranget kalian Bapak Senen ingkang saking Kalisaten monggo jumeneng.
Mbak Sukir, ayo monggo jumeneng. Isan telu garap pisan lho Bintang Rampung. Sitok-sitok sowan. Ya saking sawit mongke nggih, getosan. Wis sing nginget aku kok sik sawit tok. Nggo Bupati, ya kali Pak Senen napa dipun? Oke. Terus niki-niki Mbak Bani, niki Bani, napa nyuwun jenengan? Oh Karang Kates. Nggih, dalem napa? Jenengan napa, Pak? Jenengan kan bawa Gubuk Kasmoro terus mandhape ten jenengan napa? Nyingkar nyingkut wiwitane nyingkar nyingkut ing semyen ke Tresna tulus najan engku Gubuk Kasmoro yen liwat aku kelingan Gubuk kain yen tak kuleren Prayan, aneh.
so tresno kadung tak weneke angel gonku ngilangake siramu ono sing duwe aduh lara kudu sambat karo sapa kadung tresno diplenjani aduh Gusti mboten niat kula niki ditresnani jebule malah larani aku kudu milih apa selendang kuning kang
saking ukir swara kurang permana ing wasisa ungkro marang bendoro ing sulestyo pijer ngijangake alis terus tresno sesi kemang luwe becik pat tenono timbang pepisahan ngajan kang sulestro tak diwangi samudono marang keluarga garwa lan peputra lewat cincange rasane atiku acan isih njer yo swaku aku isih mampu lakeni sulahmu mongko kowe bocah gunung acan bocah bye.
matur nuwun dhumateng Kang Warni. Wontene ingkang lajengipun menika pamundutanipun saking Perso salah jengipun menika tamu saking Kresek penjenenganipun Kang Mas Herminto monggo jumeneng Mas. Mbak Lis binarak mengke. Nggih matur suwun ya. Oh.
Salah sih pun bobo senar sih. Nah, gue kayak bokku. Romi Arso Kakung Soho Putri Sekejak Nol Enggak ingkang pra Yoga Sakan pasukatane hey.
apa marti anggenipun gadahi gati. Mugi Allah maringana slamet rahayu. Rahayu sedya mulya rinten dalu siang antaranipun ratri. Selamat dunia akhirat. Monggo Mbak Waranggono dipun lanjut. Kula tak nyuwun pamit. Napa Pak? Tondo moto. Panyuwunan saking pendhepo Bapak Sri. Yen ta ora mingsra. Mandape teng wengis nggih, minangkane pambutan saking Mbah Sukir saking Saten. Oh, dari sukane wengis nggih. Tak simpen ana kamarku. Thank you.
langsung rawuh kok tepi pun. Andi Lumut jaluk dangdut panyuwunan Mas Nur monggo. Sik sitok kas iki gek leren. Iki gur rada dituruti. Oh nggih, apa de? Ayo Andi Lumut dangdut. Putraku si Andi sampun kapi arso. Salah singipun menika tari piring. Konco-konco laras irama badhe tari piring rumiyin. Nyuwun kala ganjur kembar mayang. Sik ayo, gek terus iki leren. Pokoke sik to. Wis siap, Mbak? Pun siap wong. Mpun. Oh nggih, ayo karep kala ganjur. Ayo calanange loro ndang rene. Indra Dri. Apa olen-olen rene len? Olen-olen len. Olen karo Agus rene, rene. Ayo rene. Gowo kembar mayang ndang dikon nyapa ngono. Teng omah nggih. Wedok loro wis ning kono. Menjaluk ben ora disiapne.
Nggih, pangapunten, coy. Iki geten sido. Ayo sido maem tari piring sik rehat. Iki ki gendinge Pak Nanang biasa jero iki ya. Genten boe. Dumateng sedaya para tamu. Kula aturi lenggahan kanthi madu madhe kanthi penggalih. Ya Mas Sati Sesma Arane Pesona Wala Rujak Nongko Rujak Eporo Sarajono Bali. Yo luwih bakule
tan saya gugah ati. Sawang pancen yo gudi bakule tan saya gugati jeruk kumas pancen yo gudi langsung gubuk asmara menangane pambutan burusmi jenenge jeruk bali Batur, disuruh rawuh Batur. Giliranipun Bunda Iva kalian Ayah Kulo Marmo, monggo Bunda kali Ayah Marmo jumeneng. Nah, monggo tumut-tumut regakan suasana wonten ing sonten punika siang wis sore awan. Monggo Bunda kalian Ayah Marmo, monggo ya. Buat nyanyi bi. Monggo Bunda Iva. Monggo Bunda kali Ayah, nah, ini duet. Boleh lagu duet apa sikur senengane monggo. Monggo Bunda. Anu teng ngajengan kok opo juwet. Riki mon, riki mon, riki mon monggo. Ngapunten lho Mas Budi. Niki Pak Bud tanpa nono kuwi dik wingi oleh nyawer wong. Nggih. Ngaturaken selamat sukses Pak Mardi nggih. Mugi-mugi putrane saged guyub rukun. Nggih. Rezekine lumintu awake sehat. Kanca-kanca tangkapane laris. Terus dulur daya paringi sehat. Allahumma amin. Ngoten mawon dongane jenengan nyanyi Mbak. Allah rasah nyanyi, mau nyanyi monggo. Wis tak sawer kok ya. Reza kok ya wis ning kene. Mambengi yo ngantek bar wayang. Monggo.
Mang lela-lela, Bu. Lagu piro kok diterakan Bu Edok nang sini ngokop ke SMS WA Bengawan sore. Nggih. Beneran tak garapne pisan. Setunggal mawon Jalur Sitongkas nyapa to? Sitongkas lho. Pun
pun tau bisa di sini kok. Jalugungan bisa di situ kas besar itu. Nek purun nggih niku lho. Oke. Anu, duet kali Mas Parmo Jambu Alas. Mboten. Nggih pamundutan sik Jambu Alas. Ngene pamundutan saking Mbah Yasin. Oh sing nyanyi ku Mbak Mas Parmo teko ngono kok. Wali aku. Lah yo. Nyanyi duet. Ayo duet monggo. Piye piye? Aku mbok sawer kok nyanyi ganti ki tak sawer nyanyi yo. Lah iki lho. Wes arek gelut ning ngriki lan wes aku tak sisurake iku nggih. Napa sing gawe? Nyanyi apa? Anu pamundutan saking Pak Nardiwo nyuwun Blitar Banyuwangi. Mboten. Lintune mboten wonten. Lah kuwi. Lah aku ra iso. Monggo jenengan mawon apa sing cakete ora iso. Kura-kura dalam perahu. Pura-pura tidak tahu. Iya sih enak ngono lho, penting. Aku nek ngene iki ra iso mikir. Wis wis ketek adik iki kita ya. Dipisah nih mawon. Anu gending kok Bu. Aja to ning ndi wis kintil, dipisane pas tanggapan tok ngono lho. Bye.
sawur babon. Matur nuwun dhumateng Bunda Eva. Ajiku sendera son tamake kang bok loro ireng jarene gelem tak rapi nek nyatane kok malah ngocati sliramu ngino lamar neng omahmu ojo dupe kowe ayu wekasane kowe kintil karo aku Matur sepanuwun.
Dumateng para tamu Kakung Sumana Putri ingkang dhateng kinormaten nyuwun agunging samudra pangastami hamba bilih wekdalipun sampun sautawis kawula saking karawitan laras irama badhe nyuwun pamit mangke dipun lajengaken sasampunipun isa. Kawula pribadi nyuwun pangapunten ing kasak kata-kataipun dhumateng panjenengan sedaya hamba bilih anggen kula pranata acara acara wonten ing sonten menika wonten kasaring atur kedalen ati kawula nyuwun lumuturin sesamudra pangasami ingkang saagengipun. Akhir kalam wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.